Kamu? Oh, bisu. Bisa. Bisa. Bisu. Bisa kok bisu. G ya. Hari ini. Oh, enak suaranya. Aku bersumpah. Sayang. Sumpah apa, Mas? Akan kubuka pintu hatimu. Karo dirayu ta. Iya bener mesti. Kayak metu upin-ipin. Iya. Hari ini sayang. Ada apa sayang? Kamu tahu nggak apa artinya cinta? Apa sayang? Cinta itu manis. Manis. Manis itu madu. Asik. Oh, Dan seperti madu itu dari tawon. Iya. Dan tawon itu punya entup. Iya, lalu? Kalau kamu cinta aku, maukah kamu aku entup? Kok iso ditup barang lo? Entup barang lo. Kamu kan nuwun sewu Mbak, tawon kena ngentup. Kan entupe keri. Lah nek entupmu keri. Entupmu keri? Iya. Yo tak baleni nah. Malah tanduk berdua. Kok iso. Hari ini nah. Iya nih hari ini boleh enak toh. Hari ini ya iso musik ora kowe. Tanggapannya yo hari ini loh. Oh iya. Iya. Nek gak iso musik mbok nganggo gamelan. Gamelan ya enak. Gamelan Mas, enek gamelan Iso, Bali barang. gamelan musik iso, gamelan iso. Pelak apa slindro? Slindro Mas. Oh iya. Mbok agemane diagem to blangkone nuwun sewu Mas, nuwun sewu. Lah ya toh, Langone kan mundi? silau lho Mas marai. Kok iso. Ketika aku mbok pek. Bangsane. Kok iso. Nah, diagem sih. Aduh. Iya. Oh, gantengnya. Oi. Anu sampean ngeten ki Mbak, sampean ngeten nggih. Gantengnya. Oi. Kenapa? Gantengnya. Oi. Nek barusan kan. Gantengnya. Oi. Kok iso kaya ngene? Ora enek sing enekne kok. Ora bongene to? Ora enek. Ngenekno to. Malah rusak. Malah tuman. Ayo kae slindro coba. Nah, slindro, Mas. Wong nek pilihan apa-apa kok iso. Gamelan yo iso, musik yo iso. Pancen yo Sangar iki iki. Wiro Pengrawit lho Mas niki julukane teng desane. Oh, Mondol WP Wiro Pengrawit. Wih. Moho Wiku. Oh wiku ya. Ora sombong aku. Dwijawara Ambrengengeng. lha niki lho. Abrengeng. Padak nih. Memanismu kang ujiwat. Alah. Sodok belasar. Kok ngarep kita arungane penak iso. Iki arep nembang apa kok iso tekan Julat-Juli gitu. Sinom gendelan lho. Sinop grandel. Gendel, Mas. Sinom grendelen. Memanismu Kang ujiwat. Lho, Marai. Sampean marai. aku Karo marai sampean. Moner pinter wae marai. Waduh. kene iki Moho Wiku. Moho wiku. Dwijawara Ambrengengeng. iya. iso diwarahi. Bang, Memanismu Enak suarane. kang ujiwat. Pripun? luar biasa. Mboten rugi ta sampean? Ora rugi tenan iki wis. Agawe runciting gale. Iki kok kaya wong nonton anu ya iya. Kaya nuntun wong picek Lah iya. Ya nonton nanang. Roman lho. sing mesra. Gandenge gak ngono kuwi, Mas. Agawe nggih, Pak. Ngene lho gandeng iki ngene lho. Lah Nah. sewenengen deh. Nah, Agawe runciting gale. Tambahi kok barang. iso ngelek. Kali ngono ta e? Marai. Mboten, Pak. Wong loro arek marai kabeh. Mboten marai kula. Lungguh. Nggih, Pak. Ora pareng ganggu. Mboten, Pak. Jare nyuwun adik. Alah. Waduh.
Astagfirullah. Rupamu ya trowelu. Tenan lho, nduk kowe kabejan lho. Yoga-yoga iki pengen gandengan karo Okwan. Iki sing sok lakon kowe. Gitu. Lah jane kok mung yoga-yoga. Cuma kok oh jemene kok wong yoga-yoga. Wong sing paling rugi iki lho dibengi iki. Sapa? Pak Wo. Lho Pak Wagung kok rugi? Rugi. Kok iso? Bayar larang-larang ora iso ngene. Lara apa to? Oleh bayar. Tenang. Ada. Syukur kowe. Gak trimo. Dunyane ra trimo. Kene lho kok iso. Keleru wis kleru lho. Ah. Tukang son iki get-get wong tak tapuk kene kok. Ya. Ya. Lara. Lara apa kowe iki? Kencing manis. Amin. Nyapa mbok amini? Lah kencing manis? Wis kok mbok amini. Wis kena kencing manis e. Tak parakno ngiwa dhek nengen, tak parah nengen dhek ngiwa. Sesuk tak gecek tak buak ning kali ben temu bayan. Ya. Rara apa kang si nedya. Arep nyapa ngono iki? Arep nguyuh. Kok iso malah arep menek ning ndas kok. Lah kan biasane nek kaya Gatotkaca kan numpake ning kene lho, Mas. Iya, terus disunggi. Iki dudu Gatotkaca. Lah sapa? Gatot kece. Cilik kok ya. Cilik kok. Wis jan sikile kaya pipa. Mbok ngerokok apa piye? Ya. Oh boy. Kok iso ya tekan kono iki lho. Lah mau niki ngeti kono rene apa-apa baleng nang ngene. Oh boy. So ampluk bosok ya kok. Rara apa kang si nedya. Nah, Upama munduta rukmi tartamtu tak turuti. Yayi, Pripun tresnaku marang sliramu tak rewangi rawe-rawe rantas malang-malang putung pecahing dodo utaing ludira sedumuk bawuk senyari bumi. iki lho cangkeme iki lho ya Allah Gusti. Mawis tak contone bener lho. Rawe-rawe rantas malang-malang putung sedumuk bathuk. Ngono lho. Kayu enak bathuke kok. Iya. Aku tau Sing ndemok. tenan to, Mas. Sing serius ngono lho. Ndang. Tartamtu tak turuti. Nonanong. Nonano Kata-kata. kata-kata Ibarat Ibarat. upama ibarat wong numpak tahu. perahu. Praune momo tahu. Oh iya. Lumampah tanpa welah. Ya. Ing madyaning jala nindi. Nidi kok nindi iki sapa? Aku kenalku nindi kok. Nanong Nang nung temah. temah gonjing ngagenjong ning pagulingan. Wah, hebat. Bawane sampun katur kalajengaken langgamipun monggo Oh nderek. iya saged. Monggo terserah. Dipun garap kalih irama nggih. Siap. Langgam kalian Samboyo. Oke.